Satu buah lagu request dari ibu-ibu di depan ya. Mas Rizky. Request dari Ibu Miratin Sugeng Bidang Ketakan. Ibu Miratin Wilujeng Dalu. Jroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwon rina lan wangi
ini tadi request 3 lagu sudah kita penuhi 1. Nggih. Pokoknya Dari Ibu dari Miraten, Ibu nggih. Miraten. Nggih. Sudah terpenuhi 1. Pokoknya diratani. Request telu syukur engko enek waktu dipenuhi kabeh. Dene enek waktu siji wae wis cukup. Sing penting ndak duwe utang. Ini tadi requestnya ada 3 yang sudah terpenuhi, tinggal Katresnan. Ini terus ada Lintang Asmoro juga Lungiting Asmoro. Monggo untuk mas-masnya yang ingin berduet lagunya Lintang Asmoro, monggo. Ya, mungkin ada yang mau gabung di sini silakan. Monggo, mungkin mas-masnya yang di depan, yang kanan, kiri, itu, belakang. Mbak E sama Masih mau duet ke sini nggak apa-apa itu. Mbak E yang baju kuning itu juga bisa. Mbaknya yang baju kuning. Duet sama emasnya. Ya. Monggo, kami persilahkan kalau mau. Oh, silahkan Mbak E. Kalau mau ke sini nggak apa-apa gabung ke sini. Pring kuning mangklung neng kali. Apa kuwi? Lencer kuning ayu sekali. Iya. Pas oleh iki ya. Monggo. Yo, MC ini dikarya nih. Mosok bagi aku. Monggo kembali ucapan selamat datang Sugeng Rawuh untuk para tamu undangan semuanya. Lintang Asmoro. Siang ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Lasmi. Wong ayu tresnamu kinarya tamba senadyan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal sirna Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa dipisah. Mas musik juga ada Mayang Sari Best Audio. Siang para ratri mong eling manis sing ati setiaku datang menjadi janji satu yang bukti.
Narya tombo susah jroning batinku Wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna senadyan nyawa ucat saka raga wis tresno ra bisa dipisahna yen wis tresno ora bisa dipisahna. Alhamdulillah request sudah terpenuhi. Iya. Iki senajan sing makili request iki grota-grado ora patek apa. Ya ora apa-apa, nyetu biasane iki ndalang ya toh. Oh, Mas Ya, musik juga dikasih lagu Mayang Sari yang- Best Audio. Yang agak rame ya.
kurang manis tambahi gula. Yo wis yo wis dong riko mikir sing guna. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis yo wis hang dipikir apa kerasa. Pisan kas yo kari manis kurang manis tambahi gula. Wis yo wis dong riko mikir sing guna. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis yo wis sing dipikir apa kerasa. Ini lagu yang lagi viral. Lagu yang lagi viral di TikTok. Pokoknya yang sering scroll TikTok, ini lagune apa judulnya iki mau? Kurang manis. Kurang manis. Kurang manis. Kurang manis sing nyanyi manisnya Judulnya kurang kriwat. manis, ditambahi gula. Ya, Mei, ini berjalannya acara hiburan di malam hari ini. Ini di dalam ini juga barengan acara buba. Oh, ngoten. Ini dimohon untuk audionya agak pelan sedikit. Oke. Mas, sapa iki mau? Pripun? Sapa? Sekecane Sore istirahat sampai riyen napa dilanjut? Pripun? Apa sone ken nglirihne?